Heh, kae. Kowe takono Pak Demu kuwi, iso bahasa Inggris ora? Yen kaya nandone genah pinter. Dek, Pak De. Iso bahasa Inggris. Ya iso lah, gampang. Lahir ceprotis kulino bahasa Inggris. Saking kulinone iki lho, nganti jeleh. No smoking, happy birthday. Di luar kepala kok. Pertanyaannya apa? Takono, I don't know artine apa? I don't know artinya apa, De? Aku tidak tahu. Jarene iso, kok tidak tahu. Iki lho Kak Om Nando pinter. Pintar picek. Om, I don't know artinya apa, Om? Aku tidak tahu. Yai pertanyaan, yo ora iso. Mas, kae. Arep nang endi? Golek uang sing ngerti I don't know ya apa? Om, bisa bahasa Inggris, Om? Ya iso wong kene iki blasteran kok. Blasteran londo. Wedhus, ya londo lah. Om, ngerti ra? Artine I don't know. Saya tidak tahu. Jarene blasteran. Bule ra ngerti. Pak De, bisa bahasa Inggris? Ya bisa toh, Pak Dik pinter. I don't know artinya apa? Aku tidak tahu. Jarene iso, kok malah ra ngerti. Lah piye ta cah iki? Pak De, bisa bahasa Inggris? Gampang lo bahasa Inggris. I don't know artinya apa? Aku tidak tahu. Padha wae ra ngerti. Lah, piye toh? Aku iki curiga, ojo-ojo I don't know itu bahasa Inggris. Mulane kabeh-kabeh do ora ngerti. Wait. Iki mudeng I don't know apa? Malah ra jawab. Cek, ngerti artinya? Wis tak takoki ya. Bocah e, Menando. aku ora krungu. Tiba ditakoki teh. Menando ki piye to? Dompet jiblak mentakei mah mlayu.